Bismillahirrahmanirrahim. In hadza illa khuluqul awwalina wa ma nahnu bimu'adzabina fakadzdzabuhu fa ahlaknahum. Inna fi dzalika laayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. In hadza ay ma hadza. Ora ana te perkara sing kowe medhek-medhekno utawa sing gawe peringatan sira ay ma hadza. Alladzi tegese perkara khawaftana. Kang ngekeki peringatan panjenengan nak ing kita bi iklan ma ora ana iku illa khuluqul awwalin kecuali perilaku atau adate wong dhisik-dhisik. Sebagian qiraah illa khalqul awwalin ai ikhtilafuhum tegese gawe-gaweane para nabi wa kifhum lan kedustaane para nabi. Jare tiyang kafiru semua kebohongan para nabi. Wa fi qiraatin bi dhammil kha wal lam khuluqul awwalin ai ma hadza. Tegese ora ana apa iki alladzi perkara nahnu kang utahe kita aling atase ladzi. Min an la ba'sa saking yen ora ana ba'ats iku maujud, ora ana tangi sangka kubur iku maujud illa khuluqul awwalin. Kecuali iku dadi watake para nabi-nabi dhisik utawa para fahame wong dhisik tabi'atuhum. Tegese dadi watake wong akeh wa adatuhum lan adate wong akeh. Wa manahnu lan ora ana te kita hum adzabina lan wong sing bakal disiksa, fakadzabu. Mongko nggorono sapa kaum Ad hu ing nabi bil adzabi lan anane siksa. Fa ahlaknakum mongko ngrusak ingsun hum ing kaum Ad fi dunya ing dalem dunya birrihi lan angin. Inna fi dzalika la ayatan wa kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sami sedanten manane. Tadapat gorohna sapa Samudu kaum Samud al mursalina ing pira-pira wong sing den utus. Isqala lahum akhuhum sholihun ala tattaqun. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Atutrakuna. Niki dawuh Nabi Saleh, atutrakuna ana ta ora napa nggih? Atutrakuna ana ta den barno sira kabeh, ora den hisab sira kabeh. Fima ing dalam perkara haguna kang ing dalam kene minal khairi sanging kaapian aminina haling rasa sentosa kabeh, nyaman kabeh. Fi jannatin ing dalam pira-pira perkebunan wa uyunan pira-pira mata air wa zuru'in lan pira-pira tanduran wa nakhlin lan kurma. Taluha kang utawi napa pelepahe utawi kuncupe nakhl iku hadimun iku alus, latifun tegese alus layinun tur nggih sami manane alus. Watan khituna lan natah sira utawa mengukir sira minal jibali sing pira-pira gunung mbok ukir buyutan hale dadi pira-pira omah. Tapi kene SD omah farihina hale wong sing sombong kabeh, batirina tegese angkuh kabeh, fi qiraatin farihin hadikina tegese pinter kabeh, maksudnya nak gawe ku apik kabeh. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah wa atiun anu ato sira kabeh ning ingsun. Fima ing dalem perkara amar tukang perintah ingsun kum ing sira kabeh bi iklan ma. Wala tuti'u lan aja nurut sira kabeh amrul musrifina ing perintahe wong sing nglakoni berlebihan. Alladzina rupane wong akeh yusiduna kang rusak sapa ladina fil ardi ing dalem bumi. Maknane ngrusak bumi bil ma'asi lan nglakoni pira-pira maksiat. Wala yuslihuna lan orang nglakoni perbaikan sapa ngakeh bi taatillah lan nglakoni taat ning Allah. Kalu padha jawab sapa kaum Samud innama anta angusne te sira menalam saharin saking sange wong sing disihir kabeh. Alladzina rupane wong akeh saharu kang padha nyihir sapa ladina kafiran wong akeh. Hatta kula sehingga ngalahno sapa Nabi Saleh ala aklihi ing atase akale wong akeh. Ma anta ora ana te sira aidon iku ila basarun kecuali manusa misluna kang persis seperti kita fati bi ayatin. Mongko nekakno sira bi ayatin kelan ayat ing kunta lamun ana sira subhanahu wa ta'ala sadiqina sing sing bener kabeh fi risalatika ing dalem kowe kautus sira. Kala dawuh sapa Nabi Saleh hadhihi naqatun hadhihi naqatul laha syirbun. Hadhihi utawi iki ku naqatun iku unta. Laha kang iku tetep keduwe unta atau berhak keduwe naqah syirbun uti bagian ngombe nasibun tekse bagian minal ma'i sanging banyu. Walakum lan berhak kedhe sira kabeh syirbu yaum menutai jatah ngombe maklumen kang wis ditentono. Wala tamassuha lan aja nyekel sira ha ing naqah bisuin lan elek fa khudaku mongko ngalap ing sira kabeh apa adzabun siksa adzabu yaumin apa siksane dina adzimin kang gedhe. Maknane adzimin gedhe iku mergo bi idzamil adzabi sebab gedene siksa. Fa aqaruha mongko padha nyembelih sapa kaum Nabi Saleh ha ing naqah aqaruha tegese nyembelih hak naqah sapa ba'dun sebagiane kaum Samud biridhum kelan persetujuane kaum Samud. Fa asbahu mongko dadi sapa kaum Samud nadimina hale getun kabeh ala kriya ing atase nyembelih naqah. Fa akhadhahumul adzab mongko ngalap ing kaum Samud apa adzab siksa al mau'udu kang den janjekno apa bihi adzab. Fahuliku to fahalaku mongko padha rusak sapa kaum Samud. Inna fi dzalika la ayah ma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Terus niki kula terangno kaum Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku nderek kawasan Madinah niku, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Terus teng kawasan niku wonten namine Kura Soleh. Napa Kura napa? Soleh. Terus kampungnya Nabi sinten? Soleh, Qaryatu Soleh. Terus kalau terangno geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel, teng Hebron. Kalau Nabi Syu'aib rata-rata tiyang yakin saat ini teng Jordan. Nah, Nabi Hud saat ini keyakinan tiyang-tiyang teng pundi? Yaman, teng Ahqaf nih. Malah wonten universitas nopo? Ahqaf. Niku sing disebut Quran id andzara qaumahu bil Ahqaf. Paham ya? Teng pundi? Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Soleh wonten Qaryatu Soleh teng kawasan Medina. Mbok niki rungokno nggih. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno Pangeran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Ini rungokno tenan nggih. Barokahe seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine Pangeran atau sunnahe Pangeran tenggene tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Dirungokno tenan. Dados kaum Mekah, tiyang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiang-tiang nggih teng Jordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyin kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman, riyin namine Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rungono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam nopo yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rungono tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soalnya kudu keluyuran ulama. Mergo nak boten keluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru afalam napa yasiru. Niki rungono tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kathah nopo jenenge gerobake Fir'aun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Fir'aun sakbalane tenggelam teng Laut nopo Merah. Jadi barokah tiang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kata sing terungkap. Seneng nopo keluyuran. Lah wong zuhud iku wong soleh tapi bento. Nek ana wong keluyuran iku diamuk. Santri kok amben nopo keluyuran. Nek kita kai kesempatan keluyuran paham ya. Nek nek dhuwit ya keluyuran. Ben iso iktibar. Tapi aja katut tok Kalimantan paham ya. Soale keluyuran ngono ae ora usah katut. Jadi keluyuran ngono ya. Dadi awalam yasiru iku penting. Afalam yasiru nggih napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah, kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kula nu maca kitab sing nerangno geografis. Ini ku sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Ini pancen keluyuran itu penting banget. Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo baru kayak wong keluyuran. Cara ora ana wong kluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kayak wong kluyur. Abu Thalib iku senengane keluyuran, iku pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Yordan iku Syam riyen dari napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenenge Kani satu Bakhira, ana sing maca Bukhaira Kani satu napa Bakhira. Saat ini dikerangkeng. Teng mriku Rahibu Bakhira ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib ngajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umure 9 tahun, kila 12 tahun. Wis pokoke ulama dhisik ku senengane kila, angger gak kila iku perkarane ora ono akte. Mulane kula nate debat mbek tiyang Wahabi, sakniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh, dihitung. Sani kan saged toh ngangge hisab sani kan saged banget, ora timo saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal 12 itu bersamaan dengan hari apa? Mubalek wis ora mikir, wis badhe mulutan, ora tau mikir. Nah, kula jawabane gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Bapak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab Berjanji, mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakila tanggal sakmene, wakila tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal 12. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham nggak maksudnya? Lah rumah samu ning Berjanji apa ana kepastian tanggal 12 kan ya wakila sampai nggih mboten. Wakila tanggal 9, wakila tanggal 12, wakila tanggal 8 macam-macam. Sampeyan wis terlambat nyo ahli ge. Ibnu Abbas nak darani umure Kanjeng Nabi suwida, kita melok-melok darani 63. Padha ora ro. Nak kula ro. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire mulut berarti melok tahun kelahiran berarti suro Sapar mulut, pantes lah dilokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Bar haji wada Nabi ku namung sugeng 66 hari, berarti besar suro sapar mulut. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 wulan, melok suwi kan 12 kalong 3 kan melok 9. Neng kelahirannya melok 9. Tapi neng kapundhute mau ngicipi 3. Paham ya? Lah anak mungkasir gak dihitung, berarti ngarep gak dihitung, guri gak dihitung. Berarti kenanya mau swida. Mustafa mau mikir mesti bangsa matematika mesti. Lho ndak saiki misale sakniki kan jam 09.00. Engko nak jam 12 ku pirang jam kas, Mas? 4 atau 3? Udah mikir ya, Mas. Oh aku seru, anggere wong khusyuk mau mikir, aku seru apa aku aneh. Mulane aku mbek wong zuhud ora pati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak jak mikir ra kenek. Wis kelakuane wong zuhud ngono iku. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam? Misalnya aku ngaji jam 09.00 bare jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mengurung cara mbok kandhani ngitungnya 4 mesti dene. Mergo ngitungnya dene mesti 9, 10, 11 ora. Aku wis ero. Kelakuane wong kene iki ero. Mau pertama muni 4 dene. Wah, aku ero kelakuane. Ayo kudu tobat kene. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama itu sausé Nabi umur setahun. Berarti menculot setahun. Nah, mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau swida. Paham sih. Kowe nak ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kode bojone, kamu ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00 11, 10, 11, 12. Aku nih gak usah izin, tenang ya. Santai lah ya, santai. Jadi wong itu kudu ngerti ilmu falak. Bibi ilmu falak diterangno Quran والذي جعل الشمس napa ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين. Lah saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran. الشمس والقمر بحسبان. Srengenge ya dadi tahun Samsiyah, Qomar dadi tahun Qomariyah. الشمس والقمر بحسبان. Lan kula nu nangis tenan. Suwitok ruyah pokoke hadise Nabi ruyah, suwitok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roh. Wong hisab ya diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lah wong kok ngedu Kanjeng Nabi mbek Allah iku piye kan? Lah memang samu Kanjeng Nabi ya sapa, Allah iku sapa? Mari kok kerja debat ngoten niku wis tak tinggal turu. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune Pangeran yo ana Qur'ane, ru'yah ilmune Kanjeng Nabi yo ana Qur'an. Mulane teng Diba', teng Barzanji niku diterangno وقيل وقيل. Perkarane ana sekian kemu. Lah nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ora Senin misale. Tetep ya mau gara-gara Komariah ku tanggal sijine beda-beda ya karek kowe lagi tanggal 1. Wong tanggal 1 iso selisih 2 dina, iso selisih 3 dina. Lah ngono kok ora roh. Akhirnya yang mau mikir, iya Pak Bae, lah iya kowe iku sing mbok delok delala versi sing darani Senin pas gak tanggal 12. Lah iku gara-gara kowe ora ulama, dadi kilane kurang akeh. Aku iku ulama, roh qila akeh. Lah mulane ciri utama ulama ku roh khilaf akeh. Dadi sekian kemungkinan. فيما لم يوجد فيه نص صريح, dalam hal sing gak ono nas sharih. Kalau gak ada nas sharih, kemungkinan tuh banyak sekali. Ya saya tak takoki misalnya, Kanjeng Nabi moro Medina itu tanggal berapa? Saiki dadi lulus Masehi. Lahirnya Nabi 600 piro? 500 sih, 507 pinten. Ngono terus kapundhute iku melok tahun pinten? Hijrah iku pinten, 610 pinten nggih? Sing tanggalan Masehi ini. Gak tau mikir to, Mas nggih? 610-an nggih? Napa bisa ya 610 bisa? Bisa ya gak dos. Bisa ya 610. Berarti nak bisa 610 nggih hijrah 600 ditambahi 13 lah misalnya. Gitu nggih. Nabi jadi nabi di Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir tau sih. Ora tau mikir. Pokoke wong zuhud wis ngene iki. Dadi Amen dalil pokoke maca selawat pisan diganjar 10. Cara kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rohibu Bakhira. Rohibu Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya nggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku, nak srengenge kulon pohonnya melok nggo kulon, nggak ngiyupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Jadi Abu Hurairah tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, أفي عينيه حمرة niku sing didelok. استظهارا للعلامة الخفية sing tengene Barzanji niku. Bareng didelok فقال نعم. فحق لديه ما ظنه. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib tuh begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok, ini ki sinten, niki anak kula. Bakhira bantah terus. Semua alamat nabi itu ada kecuali satu, ini anaknya jenengan. Lalu takok malih. Niki sinten? Ini ki anak kula. Susu mangkel, sinten Bakhira, kok anaknya jenengan? Sampai tiga kali. Abu Thalib menjawab, niki anak kula. Muangkel Bakhira, perkara ini semua alamat data lengkap kecuali sitok kecelakaan anaknya sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gentena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi iku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponaan. Terus akhirnya diwambung. Barokah ngluyur. Terus Ora Ibu Bukhari di saran ponakamu gawa mulai. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namine Yasrib. Jadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna nah tengene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jenis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, Hiroklu, tenggene Ariha, Ilya, tenggene saat ini dari Israel, Ariha, Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saya wong soleh-soleh iku ora pati ngluyur. Ning omah wae terus tambah ra tau metu tambah keramat. Sing sowan wae terus duwe akeh. Seneng bar ceritane. Ya ora apa-apa iku hake, paham ya. Kowe gedeng ya hasud. Kowe setuju bento, paham ya wis iku. Qur'ane koke awalam yasiru, afalam yasiru. Kula kan setuju berarti aku nentang Quran. Pokoke wong saleh kudu ono mlaku-mlaku ben fayang juru nak gak yasiru ya ora iso fayang juru. Mloka mlaku ben ono nadzure, ono mikire. Mulane Imam Syafi'i mung mangkel tau ngaji teng Yaman. Tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula mun cerita, Imam Syafi'i tau pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bi ainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ngendhek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmune dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning daleme, dikai dahar. Bahkan putrane tiang niku diusir, yen kan mboten enten hotel. Nak aja manggon kamar kene ambil ditangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake diusir kuwi iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng rangsel ape dibakar. Ternyata kitab firsah salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat, orang yang mengecewakan. Tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule apa? Kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari itu dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mbok bayar mu sakmono? Regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kowe nak iso iku ora sekedar banyu, tapi banyu anget nggo adus kowe. Wong sawi sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitab ra iso diobong. Ras itu jebule kitab iku bener. Entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda. Lha iku dadi ulama dhisik sinau nganti ngono. Kuwat urip pol dekne tau darani wong ku apik. Sampai apa ngobong kitabe mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i iku saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Lan kula nu jadi cita-cita cek kepengin keluyuran. Gara-gara gini, kula alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Nggih sering teng Sarang, kula nggih nate teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Aladini rawuh teng Sidogiri, lah kula pas mriki. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang tuh sering ketemu. Saya itu Marhafid ada majelis muasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau tolati sam untek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub, ora ana tolati samsu, ora ana gorobatis. Said Muhammad tuh pernah di Texas. Dan itu diukur dengan Ka'bah itu umpama Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sak rubuh, anak pas. Madepe ning ndi jajan? Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya barokah yang ngluyur. Nah, sing ora tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya, tahu lah kalau bulan apa ya, berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing yaum Rasdil Kiblat itu. Mei ya? Mei ya? Mei sama Juli ya? Nggih. Juli, Mei mesti loro. Ya, mesti, tapi setahun mesti ping pindho. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah ya, paling kisarannya jam 4 ya 4.13 atau 4 berapa? 17 ya. Ya, pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa kemiringan ambek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketoke ora terpelajar. Pokoke nak secara falak ku padha-padha mirip bener ya rada mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lewat falak dan wong ngluyur. Dan lagi-lagi wong Jawa itu ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku iso diitung. Iku mergo Allah Ta'ala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nak iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah iku panas pol, nak mepet ngalor iku sing kidul rapati panas, nak mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim sita, musim soef, musim kharif, musim robi, terjadi empat napa? Iku barokah wong ngluyur. Dadi riyen ora ana falak tapi barokah wong ngluyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata donya iku napa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudatal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Mulane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-shaif. Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong-wong sakniki senane rihlah, maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita, ana sawe. Dadi lunga iku ya apik tapi ya mulai, paham nggih. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih. Nek lunga iku ya mulai. Dadi lunga iku ya mulai. Paham mos ya nek lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Dadi ben paham nggih. Terus nak wis lunga iku mulai kudu nggo rezeki. Mergo wong Quraisy wong dagang terus nggo dhuwit akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggo dhuwit, iku sekunane iku. Aja kok teko terus dhuwite entek. Lah iku perkara. Dadi pangeran iku wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno at'amahum min ju'. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum. Saiki ilmu ngene iki wis donter. Wangsane Quran ku tradisional. Pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sida jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kula contokno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap satu bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya, pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bek, tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bai' secara halan, tak nggo kulak wedhus, misalnya wedhus poel itu tak nggo kulak 2 juta, tak dol 200, 2,5 juta atau wis 2,2 juta lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta, 2 kali 10 20 juta kan? Kalau transaksinya itu halan, cash, tiap pasar kewan, sanggep bae bathi pinten? 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%, itu cek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan peng 4, 40 juta kan? Lah iya, barokah bai' wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe dhuwit 100 juta. Nak nganggo bai' halan iso bathi per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik, biasa wae. Iku kenake jek 40 kebodhon buak 50% wel. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon-kebodhon, mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta, dikembangkan lewat bai' yang halan, yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Medina iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Ndekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini?" "Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu ndekne dagangan unta iku mok bathi cara duit Indonesia mok 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta bathi mok 50.000. Saking kepinginnya napa? Cash. Ditakoki, "Lha jenengan tetep sugih?" "Kowe roh sing tak dagangno 500 unta." Berarti 50.000 ping 500. Pokoknya sing penting cash, dekne mau resiko duit digawa wong. Biasane taqabbal wa minna. Dadi kayak kudu roh. Lah ulama mikir, mulane Allah wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh, aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artine bai' iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustafa ra tau mikir. Pokoke terus darani, wah sing mangan riba ku neraka, sing mangan, sing nulis, sing nyatet, terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul. Cara pakar ekonomi kan gak solusi, lek wis mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi ning mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak bai' iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak bai' iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau maksud? Zaman ngancam, pokoke riba dosa gede. Ya pancen dosa gede, tapi goblok ya dosa gede. Delok ning kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Bar iku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor siji ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup. Mergo Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh, takoki ora iso. Riba kok mbok haramno piye? Bener wong kafir lho, innamal bai'u mislu riba. Wong bai' iku mbek riba padha. Riba ya tujuane golek bathi selisih. Bai' kulak 10.000 mbok dol 12.000 ya golek bathi selisih. Mulane wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u mislu riba. Bedane apa bai' mbek riba? Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku umpama wong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mari Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akeh kefuto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefuto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akeh kefuto ngamben go maksiat ae. Paham sih kalau maksud. Ya riba itu dosa gede, tapi Gede-gedene dosa. Elek-eleke maksiat niku goblok. Tapi sampean aja nyesal, biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon, sampean wis oleh ngrasa pinter, piye-piye wis ngerti la ilaha illallah, wis ngrasa pinter wae. Ya roh nak sego iku enak, dhuwit penting, ya wis pinter, ngono iku wis pinter. Nak ana geni ya ora mbok pangan, wis pinter. Wis ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujahe nak bai' iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bai' iku luwih prospek tinimbang riba. Misalnya ke bantah kula, tapi Gus, dagang sering dibodoni. Lho, nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena. Wis utange riba wonge mlayu, ayo piye jajal. Wis 1 juta mbok utangno, janji dikai bunga, jebule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha, ning riba ya potensi, ning bai' ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoknya dagang paling barokah sing halan, sing napa? Cash. Lha iso bayangno mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya, misale mau nggih 2 juta wedhus poel, tiap wedhus kowe mek bathi 200, itu kan mudah sekali. Sing mari ra payu-payu kan ambisi bathi 1 juta. Wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta, ya mesti ae suwi payune to nggih. Tapi nak 2 juta didol 2.200.000 kan cepet. Lah tapi nak tiap 2 juta bathi 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 nggih. Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nak 100 kan berarti 50 kan? Nah, berarti kan 50 2 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50 100 juta. Cek apa ya? Wah, kakean Kang ngitungnya kok terus tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Iku berapa, Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan teng mriki per piro? Per 5 hari gitu. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Swidak. Wis kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam wis, kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis rasa ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau swidak ya per bulan ya. Kebodhon 50%, isih pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong, wong halan. Ya kan ra sumelang barang digowo urung bayar, semua transaksi cash. Oh gagal kan, mulai ra ngarat diusir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saiki 30 juta ping 12. 3 ping 12 piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Wis kaji plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau badi pinten, Bu? 12 juta nggih. Yo langit mek bumi kan 300 swidak kok banding. Nah, kowe dadi ulama nganti paham ngono iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe prospek. Saiki wong ora ngono. Ngaji riba terus nangis. Astagfirullah, zaman akhir akeh riba. Wis rusak, wis kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati ya. Tak omongi balana jenengan putus asa njuk mati, sing urip sing ngalalo riba tok. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing nglawan. Kok malah jenengan ape mati pisan. Paham ya? Jadi barang haram itu iso dilawan mbek barang halal. Ngerja al-haqqu ya wa zahaqal batil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bek, iso mbuktekno nek bek luwes prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Angger ana ja al-haqqu mesti wa zahaqal batil. Mari ulama iku kudu mikir. Mau jaman mbok sowani, mari ora iso mikir. Ruwet mari. Kan kula ora pati seneng tamu, tapi yo hormat kok mbek tamu. Tapi tamune yo aja suwe-suwe. Mulane Kanjeng Nabi nek ditamoni suwe-suwe mau mloka mlaku. Mergo dawuhe Quran wala musta'nisina li hadis. Yen sowan Nabi aja suwe-suwe lem jagongan, inna dzalikum kana yu'din nabiyya fayastahyi minkum. Nabi mbok jagongan suwe-suwe ku yo lara atine, tapi ape ngomong isin. Lah aku kan gak nabi, ngomong terus terang ae. Kok repot. Artinya Nabi sopan kan mencen Nabi, wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener. Kita omong wae. Ke ulama ini warasatul anbiya. Lane dawuh Imam Saroni, aku nak ditamu loro iku bingung. Nak wong soleh mertamu ning aku tak jak jagungan asik, kuwatir ganggu dekne eling Pangeran. Nak sing tamu ku ora soleh, aku krungu hadayan omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya misalnya kados kula ulama latihan buak pangkat buak donya, disowani tiyang kepengin dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepengin dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi nopo. Ana wong di pom loro, pangestune Gus kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah. Ngene wae hadayan, mungkin dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki. Kula niku utang kula Gus 100 juta kepen saged nyaur dongan. Lho ngaku diutang 2 juta bisa nyaur ora. Ya iki udah diutang 2 juta wis ra iso nyaur kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayang ora iso nyaur. Awalane nek ana wong sowan Nabi kok ngomong ngalor ngidul inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahyi mingkum. Lan nek sowan Nabi sak kadare yo nek sebar yo faida qaimtum fantasiru wala mustanisina ihati. Mergo Nabi ku mikir. Lah saiki ora ana nabi ku ulama iku mikir. Kula nganti nangis lho Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak ketung jumlahnya, yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa ba itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Khilyatul Auliya. Teng Fadhaili Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap bek ini napa? Cash. Nangis kula sujud syukur, seneng kula pol. Akhirnya kula ngaji tak terangno, wong iki lagi sadar. Lho kowe di modal 100 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon iku barang digawa wong. Semelang kan? Apa meneh wong raine ketok mesum, dada yakin ya. Apa meneh multi level walah malah. Ana kanan kiri woin macam-macam serba ora karuan. Serba ora karuan. Aku ora pengalaman Kang, kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Waduh kadang piye. Ya kula paling jawaban, nek jenengan wis ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula mohon sampeyan saiki yakin nak benere Pangeran wa halallahu al-bai'a. Lho umpama wong do dagang kabeh, terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba, tutup riba mergo dianggap bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang bek. Akhire riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih napa? Prospek. Iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Terus jadi gerakan back cash, ana cash ana tambahan back cash. Oh menang. Wes pokoke cash menang. Paham ya dilatih. Nggih dilatih. Ya kok sithik, paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan, baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, enul yakin nak baik iku luwih prospek tinimbang napa? Riba. Paham ya, terus kula suwun pokoke ngaji ku bil ilmi ya. Sing khusuk ya ben tetep khusuk wajib mbok hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh napa? Fatwa semeneng ae ora usah fatwa ruwet. Mari napa? Ruwet. Dadi barokah ngluyur ku penting. Mergo roh napa roh perbandingan. Lan mbah-mbahe Nabi niku terpelajar mergo seneng ngluyur. Lan disebut summiya bi Qusayyin litaqasi fi biladi Qudatal Qosiyah. Diarani Qosiyah niku maknane Qosiyah niku adoh. Diarani Mbah Qusay mergo senengane kluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh, terus wong darani Khadra. Lah pas Quran cerita kaum Ad do gak janggal pancen gone iku kampung mati. Umpama ora ana wong ngluyur malah takok. Ad iku ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi ya repot. Tapi barokah ngluyur wong Quraisy ora perlu takok. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Mane Allah ku seneng mbek tiang-tiang ngluyur. Mulane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. Atta ibunal abidunal hamidunas saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kae gedhe wong ngluyur. Wong India itu Gujarat cara ora kluyuran tok Aceh, ora ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinekah ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh. Terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Puncak. Mulane Indonesia mbek wong India mirip-mirip macam mbah-mbah India. Senengane delok film India jenenge ya padha. Kumar Thakur, Vijay, pokoke jeneng-jenenge padha kabeh. Mulane kan nate takleti ulama Mekah, Pak Bahak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasik lah rapet. Wong Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah itu biasa katokan cekak. Terus tak kandani Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok. Guyu, saya guyu. Wah, berarti sana tem ora aku do India. Malah ning Indonesia aku ora pati fanatik aurat, mergo silsilahe tok. Nek delok film India, akatane ning masjid. Wonge do jilbaban tapi wong ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo asal usule ora oleh protes wis. Wis pokoke nek darani buak aurat ya hukume haram. Lah kok ono? Ya ya ono haram ngono tok wis kira usah jero-jero. Jadi barokah wong ngluyur akhire Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand do ngluyur teng Tuban kados Abai Sunan Ampel, Ibrahim As-Samarkandi. Tiang Demak Bintoro do ngluyur tok Boyolali, tok Sragen, tok Tingkir, akhire ono Islam ning Yogya ning Solo. Lah cara wong saleh do zuhud do tengok-tengok mau wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ana ning Amerika ning Australia barokah mahasiswa-mahasiswa iku masih do gayane ngono. Ngono iku ning Australia nggih komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulane terus gedeng iki biasa. Oh, kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut bah, sing boten nggih boten. Yo katut yo mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon wis padha mungkine milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham nggih? Wis ngono tok. Paham nggih sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita wong terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh ketok raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nak ning Indonesia wis aktivis masjid, terus ngringu jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh, yakin jan. Gak mungkin Mustafa selingkuh, segelem sapa? Wah, mesti ning New York lah tetep gawe toreko. Aku yakin wis. Lah gawe toko ora iso. Lho nyata, sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kulo kata sing kenal niku biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuatat yang nggih barokah tiang-tiang kuwi. Teng gene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku nggih wong ngluyur tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya? Terus wis pokoke wong ngluyur ku barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun maknane tukang siahah, siahah iku kluyuran. Tapi mulai, ya jenenge kluyuran iku napa mulai. Kecuali ditakdir mboten mulai. Ya ana ditakdir ra mulai, kados wali saka kan ditakdir mboten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Artinya yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja kok ora mulai ora barokah lha iku perkara. Jadi kudu ro ya termasuk alamate wong apik ku siyahah fil ardi. Ya napa? Siyahah fil ardi. Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah keluyuran. Ibrahim itu yang Palestina. Diutus Allah moro Mekah. Ditindak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku rabwatin fil ardi. Pokoke ana tebing, ana gunung, terus cekungan paling bawah iku jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah iku diarani biwadin ghairi dzar'in, wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ana masuk akale nak Ka'bah iku ana Zam-Zam, mergo piye cekungan paling napa? Bawah. Allah gak duwe adat, gawe mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale, ana Zam-Zam, mergo cekungane paling napa? Bawah. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin maknane napa? Jurang. Lah titenane sepundi Gusti? Pokoke kan ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekuthuk-blekuthuke banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Jadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng Rabwatil Ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Watu. Ben roh sampean ngono. Ya rada kluyuran digoleki. Terus gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar manggen mriku. Lani zurriyae Nabi Ismail sangka mertua napa tiyang Jurhum. Terus lahir bangsa napa Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng kluyur akhirnya do kluyuran. Kluyuran tok Arika Ilya ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjingno Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoki. Aku iku ngipi ana penguasa sunat niki tenggene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi, tapi iku gak rai Yahudi. Takok ambek Abu Sufyan, apa wong Arab iku sunat? Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat ku tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Mboten ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita jare nganggo napa? Kapak nggih. Sakit kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno ambek Abi Sufyan. Kula setuju banget mbek Imam Bukhari iki barokah piyambake tiyang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau critakno lengkap ben tambah iman mbek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Hiraklu ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing yas'umu, mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Iya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minna dzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Terus tanya terus orang. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane itu orang? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi ora tau bodoni. Aja kok dadi kiai lagi ra bodoni, tapi dhisik tau bodoni terkadang kumat, paham nggih, perkarane penyakit terus. Apa jawabannya Hiroklu? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sajane zaman niku. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang ndi? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al-harbu bainana sijal, sijal itu Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Hiroklu meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, ya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang du'afa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Du'afa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, nggak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus kamu saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus apakah dia kalau perang menang atau kalah, kamu jawab kadang menang kadang kalah. Memang sebaiknya Nabi demikian. Nak menang terus, engko dekne terlalu pede. Nak kalah terus, sawangane ra diurusi pangeran. Lho misalnya Nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, Madiman kendel dijamin menang, asline ra wani. Malah repot kan? Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana li'ilai kalimat. Nak mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril ku ora melok, meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kendel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekani guri-guri ya ana ulama sing dipendapat ngono iku. Pancen ya tenan. Tak angen alasane ulama iki ya masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nek semeh kalah terus sambat muni mata Nasrullah terus Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril. Ya masuk akal njen ulama mbok bener mbok ora pokoke pinter ngono ae pokoke ngomongke. Ya iya Thomas misalnya mulai pertama Jibril ngawal, ayo mat tak baturi, gak usah wedi. Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel pancen wani kapundhut demi Islam. Lah engko nek kocar kacir, wis mati hatta yaqula rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa? Nasrullah iku Jibril lagi teko utawa Nabi tentekan khilah terus donga. Akhire Allah turun ngutus napa? Malaikat bala intasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa min fawri hadza yumditkum rabbukum bi khamsati napa alafi minal malaikati napa musawwimin. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak ya pancen ya nakalan, misalnya mulai awal Jibril terus nganggo malaikat 3000 ya. Salah-salah ku pira Mas? 3000 ya. Wah ya berarti PD-ne krana Jibril. Rata-rata tekane guri. Ya pentingnya guri ngono Bang. Terus Hiraku komentar ngene, ya Nabi ya kalah barang, tapi summatakunu lagu malakibah, tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Kabeh alamat kok Nabi Sufyan wong pinter mau iman sik. Bareng Nabi naklokno Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane Nabi. Abu Sufyan paman tapi buatan paman lanjir. Ya mbake munggah gunung. Nabi rusuh tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya iku ya nabi. Niat show, ya napa show kekuatan. Nabi ngutus pokoke kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khosus, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani, pokoke Bani Khuzah, semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan iki gejlokan nambe Abbas. Masya Allah. Ghalaba mulku ibni akhi. Saiki kerajaane ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja memandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemarin cara Jawa wae lah, cangkemmu sing apik. Inna hadhihi an-nubuwah iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu metu wahmu. Iku nubuwah, iku gak apa. Dadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Kaya aku lek dicucuk Mustafa, cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Ora iku pancen adate santri nek kiai ini iku apa? Nyucuk. Ora santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diwolak-walik ngono misale. Mangane kula ora tau gelem Salman Mustafa, repot. Kula sing kecelakaan iki Jawa Timur, Gus kok jarang salaman, kesel. Lha piye? Bare diwolak-walik nek Jawa Timur mriko lumayan. Ya pancen beda daerah iki beda adat-adat teng Jawa Tengah ora wis ora usah, adat teng mriko ngono wis ngono, urusan-urusan apa adat. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan, berarti bener Hiraql akhirnya Muhammad menang. Saiki njen menang tenan terus lagi iman. Dadi dhekne ngenteni alamat terakhir, yaiku ngenteni. Padahal dhekne iku paham mulai nabi dadi nabi, niku wawancara mbek napa Heraklius Hiraql niku. Tapi imane ngenteni bener-bener nabi menang, untung dhekne ra mati ning tengah-tengah. Paham ya? Dadi menang. Lah mergo ngipine Hiraql iku muni aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi, ngalahno Yahudi, ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Hiraql raja. Dadi anggere ana wong menang dianggep raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngene iku. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyok mereka ngerti sifate anake piyambak. Disebut apa? Alladzina Atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian nopo alamat. Yo barokah keluyuran, barokah silang informasi, barokah silang cek mengecek isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi dadi nabi mujma' alaih. Iku wong musuhe yo ngakoni nek dekne nabi, apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi menusa selawase menusa di perhitungan. Lah sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni nabi, aku anak buah. Nak anak buah aku dadi kongkonan. Biasanya aku atasan kok dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min inti anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran iku. Tapi ora iman mergo hasad. Di kamane cara Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji wah kok darani santri Gus Bak gengsi. Akhirnya mau ngaji. Padahal aku dekne ngaji lah rata anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya ora duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong trimo kula, trimo Gus, trimo kiai, tapi nak ambek nabi ngene iku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem iman. Mok hasadam min indian. Jadi orang mungkin ahli kitab ora ngerti nak Muhammad nabi, Rasulullah nabi gak mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab hum ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhirnya Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi ya tetap sebagian gak iman mergo hasadam min indian. Pak difahami ya, terus kabeh nabi niku ana kluyurane. Tapi kula suwun jenengan kluyuran sing tertib. Misalnya ya moro Mekah Madinah, nggih, mergo Kalimantan ora disebut hadis. Dadi dawuh Nabi lunga sing penting la tusaddur rihal illa ila salasati masajid. Wong wani dedel duwel wis adol-adol sapi lah. Tusaddu adol-adol lah nak demi tiga masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid nopo Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol hen adol-adol, tapi aja omah lho iki, maksudnya ora omah maksudnya. Jadi la tusaddur rihal, wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi tiga nopo masjid. Dan tiga itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya tiga itu nopo? Ya nopo Masjidil Haram, wa Masjidil Hadza wal Masjidil Aqsa. Mari kula suwun lah, misale sakniki haji angel nek sampean duwe dhuwit nggih umroh. Wong umroh sakniki murah. Pokoke aja sing murahan nggih sing di atas 17 juta lah. Nek sing 14 itu tuke Jakarta tok lah desir kadang-kadang. Sak ngisore 14 rata-rata tok kuwi. Jakarta iki. Terus orang mula terus Bandung. Jadi macam-macam. Umroh lemus. Dan Nabi personal di umat kue. Lho, jebule ana cah iki to. Jadi paham ya, terus ngluyur iku penting. Mulane di antara wong apik disebut apa? At-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun niku napa sing tuwa kan napa ngluyur. Tapi ya wau siahah sing akhire fayang guru sing iso napa mikir. Fayang guru maknane iso napa mikir. Mbon kula terusno nggih. Kadzabat kaum Lutinil mursalin. Kadzabat gorono sapa kaum Lutin sapa kaum Lut al mursalina ing boro-boro wong sing diutus. Qala lakum akhum Lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa atiun wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Niku sami. Zaman Nabi Lut iku wonten kelainan atatuna ana tenekani sira kabeh al-dzikruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah mbek wong lanang minan nasi. Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh maing perkara khalaqa kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa rabbukum pangeran sira kabeh min azwajikum. Ing bojo-bojo sira kabeh abalina tegese napa virgine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok iku normal. Sementing ora zina, ora demenan, seneng normal. Nek seneng ora usah kecewa gitu, normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi Lut itu nyalahno kaume kok aneh kena ambek wong lanang sahabat ambek wong wedok kok ora napa? Sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaum aduna kang ngluwahi batas. Yo ngluwahi batas mutajawizuna tegese ngliwati kabeh al halal ing barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau padha ngucap sapa kaum la ilam tantahi lamun ora mendo sira ya lutu hilut. An ingkarika saking oleh ingkar sira alina ing atase kita la takunan yektine bakal ana sira minal mukhrajina setengah sing diusir min baldatina saking negara kita. Lut, nak kowe amen ngomong ngono terus tak usir. Jenenge wong rasa kuwasa, wong dikandani malah nantang ape napa ngusir. Qala dawuh sapa Nabi Lut inna li amalikum inni li amalikum. Qala Lutun ini sak temen ingsun li amalikum maring amal sira kabeh minal qalina setengah sing wong sing ora seneng, gedeng banget. Ilmu bukhidina tegese sing gedeng banget. Aku mbok usir lah, aku ora raimu ya ora seneng. Wong kok kelakuane ngono to Nabi Lut. Aku ora raimu ya ora seneng. Mbok usir beneran wong raimu wis ora seneng. Jadi nabi-nabi dhisik nak ngendikan kuwi ya jelas. Wah aku gedeng kowe. Lah rumangsamu aku seneng tapi aku ya tambah gedeng. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cah wedok, dia ayu. Tapi kadang ana sing hasud muni elek. Iku anggere diarani elek iku mesti jawab. Lha apa kowe gak luwe elek? Wah, repot. Lah nek diarani bodho, apa kowe ora luwe bodho? Misalnya kowe ana wong ngabari kowe, jenengan niku sing gedhe kathah ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono dadi ben wong gak bulat temen-temen, paham ya? Nabi Lut tak usir kowe. Lah kok ora raimu seneng, macam aku betah tapi nang ngene. Aku ya ora betah. Dadi seneng kok kowe nabi-nabi. Nah, kula marisi sing bangsa ngono-ngono iku. Ya wis keben kula sampeyan aja anut kula. Nabi kan anut sapa ora anut. Rabbi do pengiran ingsun. Naji kula aturi nyelamet panjenengan ingsun wa ahli lan ahli kula mimma sing perkara ya maluna kang nglakoni sapa wong akeh ing mamin azab. Dadi Nabi Lut donga Gusti kula lan keluarga kula selamat. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing mboten diselametno. Semulane wong aja bayangno ideal Nabi Lut ku nabi donga keluargane selamat kabeh ya kecolongan bojone mboten napa selamat. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ra selamat. Mulane nek donga pangeran iki wis donga tawaduk Gusti anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora usah bayangno ideal sanakmu kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal. Wis ora usah GR pokoke Gusti anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan, kula namung seorang bapak, nggih pun ngoten tok Gusti, pun niku kawula wis ngoten. Ora usah mbek pangeran mbok warai malah ben kaya kowe, ya malah parah Islam. Suruh wong kok GR ngono. Fanajena mongko nyelamet ingsun ing Nabi Lut wa ala lan keluarga Nabi Lut ajmain, tapi ana illa ajuzan fil ghafirin kecuali bojone. Iki masyhur ya, nak Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak, Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman. Rada enteng lan paman Pakde kan rapati. Lah kowe dicoba awakmu dhewe. Parah meneh. Padahal ngendikane Nabi inna a'daika nafsukal lati baina jambek. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misale ana wong wedok mbok jak zina ora gelem, tetep sing mari kepengin iku kowe sik. Misale kono gelem lan akhire gelem ape apa? Kowe nganti kebodhon wong, mergo kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poine berlipat-lipat. Sing mari kebodhon tomaem ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kon investasi 10 juta kanan kiri, pokoke poine iku berlipat-lipat, akhirnya 10 juta kali 10 gitu. 1 juta. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen nek cara hukum syariat sing bodoni iku dekne, jelas dekne bodoni. Tapi kowe cara syariat jadi salahno pangeran. Kowe investasi 10 juta itu mergo percaya apa mergo tomak 100 juta? Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomakem tak percayam. Tomak masine akalmu rodok janggal, ora pati kena kok. Ya tapi gara-gara tomakem nafsuem ya wes akhirnya ngendikane Kanjeng Nabi, musuh terbesar kamu nafsuka allati baina jambi. Mulane Nabi nak donga naudzubillah min syururi anfusina. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati a'mal. Misalnya kok ngeten nggih, Mustafa mbek kula, kula niku nakal. Terus Mustafa gedeng kula. Mustafa gedeng kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustafa sing elek? Mergo atine Mustafa sing elek. Nek atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gedeng. Tertantang kepengin dadani kanca. Tapi dia ini malah kowar-kowar. Aku ora seneng wong iku kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem, ngrasani gelem. Bar iku ora anake gedeng pisan, ndak ora nakal koyo bapake. Wis, kok ndi-ndi. Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mulane Nabi nak mari donga, "A'udzubillah min syarri ma amiltu wa syarri ma lam a'mal." Nah, sing paling populer gini ku "Na'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina." Mulane kula suwun pokoke donga-donga ngoten tau diwaca. Ora kudu terus mari basa, pokoke tau. Kula nek maca nggih namung pisan tok. Tak ijazahi pokoke donga iku waca pisan nek nek iso bolak-balik. Engko nek kepengin maca neh terus keling, "Gusti, kula nate maca niku yakin, kula yakin jenengan tesih eling." Mulane mboten perlu kula napa baleni. Tak warai, tak ijazahi dadi nak kowe bosen baleni carane ngono. Lho, kula nate pidato teng Jepara ngoten kathah kiai sing nangis. Pertama ya do janggal, "Gus Baha kok jarang donga." Kula niku jarang donga iku ora koyo sampean. Aku yang bar donga iku jek eling. Nak Pangeran ku jek eling. Dadi ra perlu tak elingno meneh. Lho tenan, kula nu nyata, kula nate teng tawaf teng Ka'bah. Pertama dugi nu donga, bareng badhe tawaf jam 3 dalu, badhe tawaf badhe donga ora sida. "Gusti, lho jenengan tesih eling kok kula baleni." Kok ngenyek maksudnya ora sida. Gara-gara kula nu kakean maca Hikam, pancen kula mbek kitab Hikam nu setengah hafal. Mazhab Hikam pancen ngoten, "Innama yunabbahu man yajuzu alaihi ighfal." Sing kena dielingno sing mungkin lali. Pangeran ra mungkin lali, kok amen mbok elingno wae. Iku mazhab Hikam, teman aja anut. Pokoke kula nu cerita. Lah kula nu eling terus sampai kitab iku jek eling terus. Akibatnya buruk sekali, ketika kula tawaf nu jarang donga. Anggere donga, "Lho Gusti, jenengan atas emut." Balik meneh wis ngono terus akhirnya tawaf. Kesane kan sombong. Kula kadang diprotes, "Bapak kok gak pernah doa?" Udah kemarin, nah, ya udah kemarin. Lah iya kita warai. Misalnya kita donga sing angel-angel kan apalan masalah. Bang, ada masalah ingatan, maksudnya gampang lali. Lah iku tak warai pisan-pisan lah. Pokoke saiki donga "Na'udzubillah min syururi anfusina min sayyiati." Lah nek sesuk apa ngeling-eling kok wis rodok lali, ijek eling. "Gusti, kula pun nate kok pas ngaji Gus Baha ndonga niku. Kula yakin jenengan tesih eling." Wis ngono tok. Iku jare Hikam mergo sing pantes dielingno iku sing mungkin lali. Mulane jare Hikam aku iku jarang donga. Anggere ape donga eling nek Allah iku jek eling, terus ra sida donga. Tapi makome wong ngoten-ngoten niku. Lah sampean ben roh ngono, maksudnya nak kula ngeten iki ana alasane. Sampeyan ora usah anut kula. Tapi anut sapa ya ora roh. Wis ngono tok. Lah nek donga sing apalane gampang wae, sing ora usah meres otak ya "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati." Timbang ngapal apa "Naudzubillahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Terus "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna rasulullah", terus sampai iku suwe-suwe "Iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dolalah." Bar saiki "wa kulla dolalatin." Wah, malah makan korban. Mergo akhir wong dituduh napa? Bid'ah. Jadi eling-eling ya, Nabi Nuh duwe masalah bojo. Lot anak, Nuh ku anak ya. Lot bojo, Nabi Ibrahim apa, Nabi Muhammad paman, anak kue diri sendiri. Ya, itu parah meneh itu, parah meneh. Kok terus GR, kita tidak punya masalah. Oh, Nabi itu masalah, kok GR kita tidak punya apa? Salah. Wong kok sombong kok nganti ngono. Fil ghabirin ing dalem sing wis liwat-liwat ail baqina sing liwat kabeh ahlakna ha tegese yo ngrusak ingsun ha ing napa jenenge imro'ah. Imro'ah maknane bojo. Dados Nabi Lot akhirnya garwane nderek napa disiksa kabeh, keluargane tak salametno kecuali napa garwane. Waca ngeten iki pokoke harus. Ane kula suwun piye-piye jenengan umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing cara lahir dari keluarga kita fasik ana kesempatan husnul khotimah. Mergo khusus umat Kanjeng Nabi niku dinteni tobaté asal urung kelerep kelerep. Terus termasuk umat Nabi untuk fasilitas inna ta'ala yaqbalu taubatal abdi malam yughar. Jadi pun alhamdulillah niku pokoke penak pun pokoke. Berarti keluarga nakal mbok delok urung mati berarti jane kesempatan tobat. Kok urung mati. Ndelalah ape mati kejet-kejet mesti eling keluargane sing apik. Wis ndelalah wong ape mati wong takut mesti eling keluargane sing napa. Akhirnya yo nalkin la ilaha illallah ya alhamdulillah. Sebelum akhirnya neraka suwi kan yo sepanjang tau dosa suwi. Kira usah melok paham ya. Janjiane ade mengke kepanggih teng swarga atau balik mengke kepanggih napa swarga. Mbok ketemu mbok ora sapa sementara wis. Wa amtorna summa damarna mongko nuli ngrusak ingsun al akhirina sing liya kabeh. Maksude sing liyane Nabi Lut sak keluarga liyane bojone dirusak ahlakna untuk sing rusak ingsun hum ing kabeh. Wa amtorna lan maringi udan ingsun alaihim matoron ing udan. Tapi udan mriki hijaratan tegese udan watu sing min jumlatil hilak kang sebagian sangka cara pengrusakan. Fasa'a mongko elek banget apa mator mungderin apa udane wong kang dikai peringatan matoruhum utawi udane kaum Nabi Lut. Elek banget udan kok ngono. Udan salju repot apa udan napa? Watu. Wis pol repot. Watune panas. Ana catetane pisan dadi ra iso napa? Ra iso ngelak wong musawwamatan di napa ana napa catetan. Dadi sedurunge ana bom pintar iku riyen pun pinter. Watune Nabi sinten? Bom pintar kan didata terus dikunci terus sesuai sasaran. Niku wis terbelakang riyen watu teng Nabi Lut wis musawwamatan wis napa ana tulisane. Dadi ana tulisane kan sasaran sapa ana datane umur sekian. Nggih detail musawwamah napa? Lah ini kok ana watu sing kesel bareng. Abu Righal, ana sing maca Abu Rughal. Niku tiyang pasukane Abraha. Pasukane napa? Watune ana tulisane Abu Rughal. Jadi sebagian ayat tak nyebutkan musawwamatan. Nggih napa dikai napa? Dikai napa tenger. Bareng pasukan Abraha itu sederenge masuk area tanah haram kan wis dihancurkan sampai napa? Teror napa? Ababil tarmihim bihijaratim. Abu Rughal wis kadung mlebu Ka'bah kawasan tanah haram. Ababil kan gak wani. Dadi Ababil si tugas iku kesel dhewe perkarane nak nyeblokno melanggar konstitusi bahwa tanah haram bebas watu napa? Siji. Nak ora diceblokno tugase kon jeblok. Dinteni akhirnya. Pak kancane wis do pensiun wis bar dene ngenteni. Dinteni nganti metu king tanah napa? Haram terus nembe diceblok. Ya sakake. Mulyane wis bar. Tugas. Artinya saiki ana bom pintar mergo iku sekunane kuno iku wis ana. Wis ana napa? Ya wis ana lah kembangane. Mulane ngaji ben pengalaman sampeyan. Aja keluyuran tok gak ngaji. Wa amtorna alaihim matara.